kanthi sesanti kuncara rume ing bangsa sampating busana hangempa busananing Prameswarinata abyor mompyor lamun katepuking pandom kurung Cinandra pindha kilat hasesire amuncang kanginan dene lumaksana membat madya lumandanging wari asmua gilar-gilar kadya kencana ginabar sinaring netra jait kalindri-lindri damar kanginen sing set kepateting ageman kicating padha pating gemebyar dening rengganing cemelo ingkang warna retna dalaseta tinuntun ingkang Rama Bapa Sutarna Ibu Suwarni hangapi putra estrinipun ingkang cahyane mencorong kadosta bidodari tumaraning saking cakra kembang wondene wonten warara alit sak kembaran kembar warna kembar busana iya kembar dedeg piadege sinawang saking Mandrawa ketingal kenyok alit anggenya lumaksana pergiwa kelawan pergiwati menika warnanira sang patah sak kembaran sampun dumugi sak ngajengipun kursi gading dampar kencana nggenya lampah pinanganten putri kandheg sawetawis hangrantu prapataning muda tumaruna Bagus Dian Amrinata kocap wonten ing sak ngajengipun kursi gading dampar kencana hangrantu prapataning muda tumaruna Bagus Dian Amrinata waspada mulat ingkang kanyata nembe kapidara jebul ingkang garwa marmo gita-gita den prepegiyah nilaras kumenyar kentar-kentar winarganda windo sumirat ambabar tejamaya saya dangu saya cetha saya caket saya hangalela pranyata menika tejaning pinanganten kakung Bagus Dian Amrinata tebuking catur pandolo netra sak kakung saputrine ingkang sampun ngasta gantalan suruh samya hapega tingal catur netra handayani sarta kumalawe astane ingkang suruh kangge bebalangan pinanganten kakung balang gantal mring jajane pinanganten putri winastan gondang tutur kosok wangsulipun pinanganten putri balang gantal mring jajane pinanganten kakung winastan gondang kasih sarta sumembah Diah Ayu Desi Sulistianti sumembah ngarsanipun ingkang raka lumarap ngabiyantara mrepegi ponangan tiga ingkang linambaran ciri pratala sandaping pepodo kawula nyuwun kenging samudra pangaksama Kang Mas Bagus Dian Amrinata kawula lumarap ngabiyantara namung kawula badhe mrepegi ponangan tiga ingkang linambaran ciri pratala pinanganten putri lumarap ngabiyantara mrepegi ponangan tiga ingkang linambaran ciri pratala antiga tinapaking padha pecah saknalika
ngemerdi sinadi sampun pecah nalar lan penggalihipun pinanganten sarimbit sampun boten damel bobot repotipun tiyang asepuh kekalih ciri pratala dipun pidak pecah saknalika pinanganten putri mrepegi bokor kencana ingkang ketingal kumampul-kampul sekar setaman sedya hamiji kisamparanipun ingkang raka kangge hange cali saliring Sukerta Sukertaning tiyang ingkang badhe bangun Bale Wisma samparanipun panjenengan kula wiji Kang Mas mugi tebih saking rubedo Kang Mas bagus tondo yekti yen kawula badhe sendika dawuh panjenengan badhe kawula estoni Kang Mas Siadi kene kowe jengkar jejer sumanding kelawan pun kakang estoaken dawuh pinanganten putri jengkar saking dampar jejer sumanding tinata padha untuk kedua mempelai yang sedang melaksanakan dawuh panggih yang akan menuju ke pelaminan alon-alon lamperi sangat mojo pinanganten sarimbit ingkang tinuntun dening ingkang Rama ingkang badhe pun lenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana alon-alon kemawon bapa awit kawula ngagem busana ingkang kados mekaten rati ewet bapa wis ora usah sumelang alon-alon lamperi sangat mojo pinanganten sarimbit sampun dumugi sak ngajengipun kursi gading dampar kencana sangat mojo pinanganten sarimbit badhe katraju bapa timbangipun. Terima kasih Bapak Ibu hadirin semuanya, dipersilakan untuk duduk kembali di tempat semula. Kami ucapkan banyak terima kasih, matur suwun. Wontene sampun dumugi wonten ing kursi gading dampar kencana. Risangat mojo pinanganten sarimbit badhe katraju bobot timbangipun. Ingkang winastan bobot timbang katresnan. Bapa Sutarno lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana kanthi hambapa timbang katresnan ingkang putra. Ibu Suwarni ngendika kanthi aris, "Duh, Pakne, panjenengan kawula utus nimbang bobot anake dhewe awrat pundi kelawan putra mantu, Pakne." Engko sik bune. Tak timbang-timbang tak bobot-bobot. Ora ana sing abot ya ora ana sing enteng, tegese aku wong tuwa ramban cindhik mban ciladan. Dina iki Dimas Bagus Dian Amrinata wis tak rengkuh anakku dhewe bune. Matur gunging panuwun Bapa Panembah wis ora usah sumelang. Aku ora bakal bedak-bedake antarane anake dhewe kelawan putra mantu bune. Ingkang baku dina iki Dimas Bagus Dian Amrinata wis tak rengkuh kadosta putraku dhewe bune. Monggo matur gunging panuwun pinanganten sarembit pun lenggahaken bapa. Pinanganten sarembit badhe pun lenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana kanthi pangajab wong tuwa.
piwelingku wong tuwung ngger gatekno sing tenanan uripmu sing guyub sing rukun yo ngger Bismillahirrahmanirrahim Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah lenggah sing kepenak muga-muga uripmu bejo kelawan mulya iya ngger ngestokaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji pepundhen kula ngestokaken dawuh Rama panembahan kula Rama wis lenggah sing kepenak sak sampunipun lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana risangat maja pinanganten sarimbit arsa titilaksana wonten ing adicara kacar kucur pinanganten sarimbit arsa titilaksitaning adicara kacar kucur pinanganten kakung asta tilam lampus ingkang kedadosan saking klasa blangka ingkang isinipun wos ketos arta receh dalah sekar manca warna tondo tanggal jawabipun pinanganten kakung dumateng ingkang garwa anggenipun nyukani lir ngucur kados tirta narmada pinanganten putri anggenipun nampi datan marebel sakedhik kewala pratandha wanita ingkang gadhahi gemi sertiti surti lan kebak ing pangati-ati matur gunging panuwun kangmas atur guna kaya waing pakarti ayo diswanake ngarsanipun Kanjeng Ibu supaya pun leboke ana ing kendhaga wasiat apa to kuwi kendhaga wasiat Siadi kopun lebetaken pedaringan supaya atur guna kaya iki pun lebetake sak lebeting kendhaga wasiat Kanjeng Ibu atur guna kaya wing pakarti ayo diswanake ngarsanipun Kanjeng kawula nitip Ibu menika atur guna kaya ingkang saking Raka garwa kula iya ngger iki bakal tak leboke ana ing pedaringan wasiat kanggo syarat sarana modal sestrayanan ana ing samadyaning bebrayan agung wonten ing laladan Banyumas weneh ingkang hamastani adicara dolang dinulang ugi ingkang seweneh ingkang hamastani adicara kembul bujana mawi sekul petang linambaran raos tulus katresnane pinanganten sarimbit mugi tansah handayana kasantosan purna kalajengaken putra sarimbit arsa titilaksitaning adicara unjuk tirta wening tirta banyu wening muga-muga tansah gadhahi watak ingkang wening ing penggalih menep ing kalbu pinanganten sarimbit tansah gadhahi watak ingkang sabar lan narima ing pandung unjuk tirta wening
ugi ingkang hamastani adicara unjuk tirta prawita sari toya wening kapilit toya klapa ingkang nembe wala sepisanan nemu werdi sinadi mugi-mugi wening ing penggalih pinanganten sarimbitan sangga dewatak ingkang sabar lan narima ing pandum purna pinanganten sarimbit wonten ing ajit adicara unjuk sesarengan risangat mojo pinanganten badhe marak sowan ngarsanipun ingkang ibu kelawan Rama ingkang ukir jiwa raga ingkang pun suwuni dipandonga idi palilah keranten para winasos ngendikaaken ridhanipun Gusti Allah gumantung ridhanipun tiyang sepuh pinanganten sarimbit badhe sowan ngarsanipun ingkang ibu kelawan Rama pinanganten sarimbit jengkar saking papan pilenggahipun tumuju ngarsanipun ingkang ibu kelawan Rama ingkang pun suwune idi pandonga idi pangestu pinanganten sarimbit jengkar saking papan pilenggahipun nglolosaken duwung saking wangkingan putra pinanganten sarimbit menawi badhe sowan ngarsanipun ingkang ibu kelawan Rama mboten diparingake ngagem pusaka utawi ngagem gegaman idi pangestu ingkang pun wantu-wantu putra pinanganten sarimbit kocap kacarita duk nalika sakmono pinanganten putri nglolosaken duwung saking wangkingan putra pinanganten menawi badhe sowan ngarsanipun ingkang Rama kelawan ibu putra sarimbit sowan ngarsanipun ingkang ibu kelawan Rama ingkang ukir jiwa raga iya ya konjem-konjeming pratiwi tumungkul hamri kelu Kanjeng Ibu kula ingkang sowan Kanjeng Ibu pisoanan kula nyuwun gunging samudra mangaksama Ibu awit kawula mboten saged balas menapa-menapa sewu lepat kula saestu kawula nyuwun gunging samudra pangaksama Ibu nglenggono kelepatan kula panjenengan ingkang sampun kraya-raya hanggula wentah kula wiwit timur hingga dewasa kula kumawantun palakrama Ibu tebat ketampi puja pujiku tampanana yongger moga ndayanana kasantosan kawula pundi kawula lebetake mustaka muga ndadosaken jejimat Rama panembahan kula Rama kula sowan namung kawula nyuwun dipangestu Rama duh sihat putriku kinasih piwelingku wong tuwa gatekno uripmu sing guyub sing rukun yongger ngestokaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji pepundhen kula
kebat ketampi puja-pujiku tanpa nono. Muga yen dayanana kasantosan purna keranten tiyang sepuh ingkang ngukir jiwa raga. Kula ingkang sowan Rama pepunden kula Rama. Rama kula ingkang sowan Rama. Pisowanan kula nyuwun gunging samudra pangaksama. Sewu lepat kula nyuwun pangapunten Rama. Kebat ketampi puja pujiku tanpa nono yongger. Aku wong tuwa, muga-muga uripmu bisa bejo kelawan mulya yongger. Kawula nuwun inggih kawula pundi pun lebetaken wonten ing mustaka muga dayanana kasantosan Rama. Piwelingku wong tuwa gatekna sing tenanan yongger. Uripmu sing guyub sing rukun aja gampang cecungkrahan. Ibu Rama Panembahan. Ibu kula nyuwun pangapunten Ibu. Rama kula nyuwun dipalilah panjenengan Rama. Rama sewu lepat kula nyuwun pangapunten Rama. Iya ngger kowe wis tak lilani wis tak restoni. Hamung piwelingku wong tuwa sing cetha digatekno. Uripmu sing guyub sing rukun karo wong tuwa kudu sing ngerteni. Wis kono lelumban ana ing sakmadyaning bebrayan agung. Ngestokaken dawuh sak paripurnaning titilaksitaning adicara sungkem risangat mojo pinanganten kakung lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana kanthi nampi pisungkemanipun Diah Ayu Desi Sulistianti. Kang Mas monggo panjenengan gesang sesrayanan kula Kang Mas. Iya siadi. Monggo panjenengan kawula suwun gesang sesrayanan kalian kula. Muga-muga sabar lan narima. Aku bakal tanggung jawab apa sing dadi kewajibanku sak mampuku kanggo sliramu. Matur gunging panuwun Kang Mas. Kawula badhe sendika dawuh. Saparipurnaning titilaksitaning adicara sungkem pangabektos dumateng catur sepuh kanthi hametik citra tedhak sungging pinilih sumangga kadang Mas juru foto saking nata-mata bersinergi. Terima kasih atas kedatangannya wartawan dari Indosiar, wartawan dari TV One, dari Trans 7. Terima kasih kami ucapkan untuk wartawan dari media elektronik yang sudah berkenan hadir untuk meliput jalannya resepsi pada pagi siang hari ini. Karena siang hari ini on air siaran langsung melalui Indosiar memang untuk Anda. Bekerja sama dengan Hasna Wedding, juru rias ingkang sampun kondang kaloko wonten ing Laladan Banyumas Cakebu. Panjenenganipun menika Ibu Eni Irawan.
Terima kasih atas kedatangannya wartawan dari TV One, dari JTV. Dari JTV juga hadir. Ya, terima kasih. Ini yang PK pakai kocap kacarito dok nalika samono. Pinanganten sarimbit sampun lenggah pinata padha wonten ing kursi gading dampar kencana. Katungka rawipun wonten ing adicara begalan. Angger begal laranganing negara, laranganing agama. Ning mergane desogi aman. Aman dunya, aman akhirat insyaallah. Dadose begalan, beda begal karo begalan. Kangge syarat sarana buang bajang sawane ki penganten ni penganten supaya kendang banyu mili kabur baratan. Begalan menika saking produksi Toyareka. Wes, duh gawanane mriyut, ana kasure ana tudunge. Alah pokoke iki sing jenenge begalan temenan. Mengko kan nganggo rebutan. Hai. Wes, wah, paham. Gawanane wong pengadegan wangun jan mriyut temenanan. Nggih. Wes. Eling-eling wong urip kudu padha eling. Udah inyong rasane bongkah inyong. Udah nonton begalan nang Toyareka ki bawor inyong. Mendek disit kok kena tegdamune dingin. Nun sewu kula mboten ngangge masker. Soale napa angger mlongo niku angel. Nun sewu, tapi masker tetap dipakai. Menjaga kesehatan. Mboten karena virus kemawon tapi kangge harian. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langge pun sarap mbok nggih. Kecuali sing lara untu lah niku. Salah niki salam donga niki. Minangka kawula madheg wonten ngarsa panjenengan sedaya, ajeng panjenengan sedaya
minangka kawula dipun kengken wonten Bapak Sutarno sekalian kalian Bapak Sudiman saking Wangun Banyumas dene wekdal samenika anggenipun jodohaken putra lan putrinipun kleres bontot kali barem nggih. Ha niki caranipun tiyang sepuh niki netepi adat zaman kuno. Kaleres niki wau-waunipun niki caranipun niru zaman kuno wiwit nalika Adipati Wirasaba besanan kalih Adipati Banyumas. Lah niki tiang Banyumas niki terus oh iya niki cara kesimpulan nek netes mboten rampung kali dinten kaya niku. Lah sesampunipun besanan wontenipun wekdal samenika dipun ijabaken putri saking Wirasaba kalian Banyumas menika rerembagan dene wekdal sak minggu antawisuwun saking ijaban menika lah niku teras dipun boyong. Nah niku putri saking Wirasaba dipun boyong wonten ing tlatah Banyumas. Lajeng nerasaken lampa malih teng mriku ngliwati lepen utawi kali jaman riyin jaman seniki kapal utawi prau jaman riyin getek pring nyabrang teng mriku ngambah wonten ing sejroning kedung toya wonten ing inggiling kedung menika kadang-kadang mboten saged milih muter-muter teng mriku kawastanan desa Kedung Tresnon. Niku sasampunipun niku manjat teklik dalan malih niki A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sirullah wujudullah sifat Allah paning Allah gondo putih sira sampurnakna kelawan dahana. Kawula jurung donga para luhur selebeting bumi senjawining langit lan lebeting langit ingkang wonten daratan lan ingkang wonten lautan ingkang wonten jagat gumelar kiblat sekawal gangsal pancer ingkang tineksenen para nabi para wali para sangyang para widi kaki buyut sanggawaring udeg-udeg gantung siwur nini among lan kaki among tansah ngemongi keluarga saking putri menika kalih ing dinten samenika dipun lebar luaraken lan mugi-mugi tebiaken saking rubeda tebiaken saking musuh tebiaken saking satru lan mugi-mugi dados keluarga ingkang tentrem ayem lan saged ngabekti dhateng Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillah. Kantos sing canarita sesampunipun kaki suranan tendani bucal sarap sawanipun nini penganten lan kaki penganten badhe nerasaken lampaipun mugi-mugi kanthi lampaing menungso alam dunya ibarat langsar mboten manggih alangan setunggal menapa monggo dipun pejet niki bongkar kaset.
Hahaha. Aku miki krungu. Ana menungsa arep mlaku nganggo karepe dhewek nganggo dalane dhewek. Piye sing kita kenteni nggih? Menungso. Kowe sapa jenengmu? Iya. Sejrone aku lagi lumaku ana klentang-klentanging menungsa kaya dudu rupaning menungsa. Piye? Oh, ki sing jenengane Corona ndean sing liwat. Senajan kaki Surantani ki jimate mutu ki nggo ngentuntu sing arep bandakalane karo menungsa. Oh, kaya kowe. Kowe jenenge Surantani. Iya, ki. Wetenge gendut gawane rupawana. Iye, sing arep ngaling-alingmu. Aku takon. Rupamu menungsa kaya ngono jenengmu sapa asale kang ndi arep ngapa? Jenengku kowe Joko Lelono. Iya, ngerti. Asalku saka awang-awang Mega Mendung. Aku ki maringan lagi ngenteni. Kapanane Surantani liwat, kowe mesti baginanku. Aku sing lagi ngenteni kawit gemin. Kawit zaman lirak-lirik, kawit kelintar-kelintar, bontot ketemu barep ketemu bontot. Dadi panganku. Nembe bar gawe badon. Tetep dadi panganku. Iya, ora mun bontot barep. Ruwat bocah bisa. Iya. Kiye. Ya. Aku wis ngerti jenengmu. Ya. Kok ngerti jenengku apa ora? Aku sik takon. Jenengmu bener temenan Surantani Abutu. Kiye, rungokna kupingmu. Krana ngomong. Aku jenengane Kaki Surantani. Ya, asalmu saka endi? Ki Desa Karangnangka, Kecamatan Benton. Ya gue Kabupaten Nggori. Ki Agedang kongkon nang bapak. Lah bukaklah mbok lalen. Kita kan nembe ngomong. Nggih. Bapak Sutarno niki. Ya ki kebenaran karo Bapak Diman saking Wangon. Nah, ki aku lagi dikongkon supaya nyarati ki srening bontot karo barep. Oh, kowe sing kita kenteni dadi panganku, bontot karo barep. Gampang. Melongo gampang. Ning kiye, abot-abote Kaki Surantani ki gede. Kongkon nang Bapak Sutarno. Niki tangga tapi kula kok kelalen kaya niku. Nah, niki dadi kok jawani-wani. Wis kecekel Kaki Surantani. Ya, sebabe syarat ki syarat anu zaman kuna. Ya. Nek Surantani bisa jawab takonanku, bisa dadi bagian. Nek ora tetep dadi panganku. Iya kena nyelamun Kaki Surantani kowe bisa ora bisa jawab takonanmu. Ya, ngodadi duwekmu lan bocahe kena digendong gawa bali raimu. Kiye, soalnya apa senjatane Kaki Surantani ki mutu. Waluyo jati keluargane deman nang Gusti Allah, nyelamun nyuwun, nyelamun ora kelalen, dong aja pada kelalen iku. Kowe kaya gue maksude. Wis dipikir ya. Wis ya. Terus tibaning tebulung. Wis disaring-saring kudu dan tebing kalbu. Oh, kowe sing mangsude kaya kowe. Oh, pinter Surantani. Sekolah. Iya, mulane nek ora bisa jawab tak obrak-abrik Surantani. Iya, dadi duetmu. Ya. Stop takon maning. Kiye sing wujude kiye? Apa jenenge mangsude kepriwe? Ki sing jenengane raimu ki ditemumpang apa? Bumi, ya. Sing jenengane ibarate bumi, bumi kuwi duwe arah papat. Ya wetan ya kulon ya kidul ya lor. Dadi bocah maune ora nganggo arah golek urip nang dunya asi bujang perawan siki srening wis dadi wong tuwa ki besuke pada duwe ngerti arah ki arah sing ora bener lan ki arah sing bener
Dadi ngetan yang ngerti, ngulun yang ngerti, dadi ding ngerti arah. Kowe sing maksude kaya kowe. Ya ngerti ya arah. kiye? Takon maning. Kiye. Agar urung rampung tak takokna. Ki sing jenengan tampir. Ya, artinya apa kowe? Artine wis ditata dadi wong tua sekeloron kabeh mae menungsa. Selanang sewadone nek lunga-lunga aja seneng mampir-mampir. Sing ora dadi seneng nang keluargane, kiye sing dadi merek malah petakane nang wong keluargane ngerti tata wong dadi ngerti dadi wong tua, senenge selempetan mampir-mampir. Wah, pinter ya Radani. Ya, kiye maning kiye? Kiye jenengane Irik. Ya, apa artine kowe? Apa maksudmu? Arang-arang kanggo. Oh, Dadi angger diomongi disuluhi nang sapa bae, disaring-saring. Apa maning wong wis keluargaan, ngomong ki aja pada ngotote. Dadi nek wong lanang lagi ngomong ya disaring-saring, sing bener buangan sing ala. Sing wadon lagi diomongi nang sing lanang padane. Sing wadon lagi ngomongi sing lanang pada bae ngrungokna. Dadi aja pada pinter ya Surantani. Piye maning apa kowe? Oh, ki sing jenengane rinjing. Rinjing ibarate wewadah. Oh, kaya kowe. Dadi wong wadon kowe ora mun nggo madhaya wewadah sing jenengane ngati-ati wong dadi wong urip. Kemutana dikayani wong lanang ke kemutan esuk mbok ora dikayani, dengah ae kowe aja los-losan. Kabeh wong urip kae kowe nglakoni. Iki sing merek dadi wong ora maning kiye? Aja kabeh dewek. Ki sing jenengane pengki. Ya, apa artine kowe? Wong wis keluargaan nyong pada. Ya. Kowe ora arep enom terus, ora arep seneng terus depeng-pengna dadi kaki, bisa mituturi lan sembur. Uwur-uwur yari anak ayo. Ya kudu anak. Kelas putune. Iya. Oh, kaya kowe. Kiye maning kiye? Alah, kiye sing jenengane cengkir gading. Ya. Saudune gading dadi cengkir kuning, dadi kencenging pikir kiye. Bocah besok kang rembugan wong loro. Angger sing barang sing arep maju nengko, sing merek nang kepenak nengko, wong loro cocok ya kudu dicengeng. Pemikirane kudu kenceng. Aja serompat sampet aja nganggo karpet dewek. Sing wadon ngene, sing lanang ngene. Dadi padha-padha kenceng angger duwe tujuan. Besok ki kabehan. Nah iku pengantin. Kiye maning kiye? Jeng rumit. Oh, kiye. Ya, ki mudang. Mulang awake dhewek terutama pinone pengantin anyar. Oh, kepriwe maksude kowe? Sing jenengane ilir. Ya, artinya apa maksude kepriwe? Ilir ki angger anapike ya nalane. Dadi menungsa wong wis sejodohan, kepala keluarga wong lanang, kowe aja niru jalaning ilir. Oh, kaya kowe. Iya. Jalaning ilir kan mobat mabit. Ya. Wong gena kepala keluarga kan sopir mobil. Sopire mobat mabit sing nunggang, sing anjut berantakan. Pinter ya Surantani. Anak pike jajal ki angger kebuti raimu susui ngangin. Oh, kaya gue. Ya, kiye maning kiye? Ki sing jenenge tudung. Ya, maksudnya apa gue? Besok dadi bocah wis keluargaan aja padha meneng bae. Agar-agi ana wong lagi panasen ya tolong dau benak. Angger ana wong lagi deol-deol ya tolong diwai cek lantek. Nggih, Surantani tolong seneng kalang tolong. Ki sing jenengane Kusan. Ya. Kusan ki jenengane Kusan ora nana, Kusan padone 7 lan 6. Kabeh ki 5. Lir tegese Kusan ki ngukusna dadi sepisan. Dina sewengi urip 24 jam kudu emut maring patak 5 padon. Ya kuwe 5 wektu. Pinter ya. Apa bae yang jawab? Siki kae. Karo ngempos. Ya. Iya kae tukang kae. Mbok kae. Ya. Siki Surantani getul ngendi? Ayo. Kae. Siki apik-apikan ato. Ya. Siki gari siwur. Dadi wong tua loro kiye besok nyong pada nang dunya ki aja seneng ngisi barang sing ngawur. Dadi seneng ngawur ngaji. Soale sing kene akeh ulama, ustad. Dadi
nyong bodoh kudute njaluk wulang wuruk terutama sepinter-pintere bocah kuwi sih nggo bodhone wong tua dadi mari wong tua aja keri aja seneng sinyia-nyia mari wong tua dumene jenengane siwur kaya gue. Oh ya seneng ngisi barang sing ngawur Ya wis kowe janur kuning sejane ngono kudu diweningake kabeh-kabeh diweningno ayo kowe siki jokolono ya siki senajan wis rampung aku tak jujub nggone Pak Kiye sekone Kang Wangun ki ado-ado nuju aja bandakalani karo Kaki Surantani ayo kowe ora bisa bakal nang kene ayo eling-elinge aja ngantuk cepocel maning eling-elinge Wosh. Solono nyelamun kowe arep ganggu Kaki Surantani mbok kaya apa tetep lakonmu Tanding marang aku. Hei. Gue rebutan ji. Nah. Lu. Nah, gue oleh piranti gue moga-moga selamat waras. Sing bodoh dadi pinter, sing melarat dadi sugih, sing urung duwe bojo dadi duwe bojo. Nah, gue ya soli rinjing oleh dewegan. Alhamdulillah. Menika bebegalan sampun paripurna kanthi lulus raharja ing kalis ing Sambekala. Nah niki tesih wonten durasi gangsal menit. Niki wonten tari Banyumasan mangke dipun aturi dahar sesarengan samangke. Yo, mangkat Kang. Menika sampun paripurna anggenipun ngawontenaken bebegalan muga-muga rahayu kalis ing Sambekala. Iya maning garing ibing yo. Wes. Dinati cara bebegalan sampun paripurna kanthi lulus raharja kalis ing Sambekala. Wes. Wes. Praketek kok. Radio Raka, Radio Budaya Purbalingga, Jalan Lanut Wirasaba, penyiarnya Bapak Kalonglan Bapak Jaka. Kena ramane liren lah, lagi gayeng-gayeng. Wes. Lo.
sekang toya reka. Kameramen. Tak dung tak dung tak dung. Saru banget kondo. Orang ngerti zaman pandemik urung rampung kepriwe. Oh wis wong HP-ne wis mati ya. Wong urung ram. Oh. Ganteng-ganteng lengob. Apane sing kebalik? Lah kowe sih sing dicekeli. Hus. Malah sing digelikut ngono lah. Sing ngendi? Sing decekel mikemik. Wong ibune ndole ngendi kasih ndakatrok. Hus. Ramane. Nggih. Niki alhamdulillah kula makarya sesarengan kalian Hasna Wedding Hasna Organizer Wedding. saking tlatah Kalapacung Bobot Bobot Sari Sari. Purbalingga. Nggih. Niki alhamdulillah teng daleme Bapak sinten? Nggih, Bapak ingkang kagungan hajat. Ngerti. Maksudnya Bapak siapa Nggih, kok? Bapak Sutarno. Bapak Sutarno Ibu kalian Suwarni. nggih niki sederengipun ngaturaken salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing jawab mugi-mugi rezekine tambah gampang. Amin. Sing dereng gadah putra putri cepet gadah putra putri. Amin. Sing dereng gadah garwa cepet gadah garwa. Amin. Sing utange akeh cepet lunas. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keton banget bagian ngene utange. Tukang akeh. son ya. Iya paling seru sih. Anu lama Iya. ora dengkuk. Ramane Nggih. niki alhamdulillah kula bombong sanget. Bombong. Desawang pengantene jen mabolong Nyenengaken mabolong. moblong. Oh moblong. Kados bidodari tumruning sanging cakra Cokor kembang. kembang niki Nggih. mas mantene jen gagah pisan. Ganteng. Ganteng niki pinter. Tur tamatane dhuwur. Dhuwur. Eskom sarjana komputer. Mas manten niku kuliahnya teng pundi Mas? Sarjana komputer. Amikom nggih. Oh, kula juga teng Amikom Mas. Oh, ngobos koli SOS. SOS. SOS siapa? Sarjana ora sekolah. Ya udu. Nyono Amikom. Oh iya. Dodolan cilok. Oh iku. Alhamdulillah niki kula direncangi domba. Wis Domas, Hah? Putri Domas. Lah ya Rika salah. Salah. Anggar priyayi kakung kan sambate kan Mas. Mas. Anggar priyayi estri kan sambate kan Mbak. Mbak. Dadine ya Domas, Domba. Domba li wedhus. Oh, domba wedhus. Berarti nyong salah. Ya salah. Ya wis jajal tak takoni. Iya. Mbak, geser ke sini Mbak kameranya Oh, ditanya. kemenipik bake. Geus. Ngene. Cilik-cilik pipis surung lenceng. Oh wis. Ngomong pipis surung lenceng. Nggih, hadap ke kamera monggo, Mbak. Mbak, jen. Namine sinten? Mbakne anu lagi kenang bengkek apa ya? Nggih. Mbak namine sinten? Bella. Oh, Warti. Wis, Bella. Oh, Mbak Bella. Mbak Bella niki daleme pundi? Pengadegan. Oh, pengadegan panjenengan. Mangon. Nggih, keluargine Mas Manten apa Mbak Manten? Mas Manten. manten. Sambaten apa? Pernahen apa? Pernah utang? Hus. Pernahen apa? Mas. Sepupu sekempul segidok. Sepupu. Sepupu gede temen. Ki sepupune pangan. Hah? Oh, jere marem. Oh, Iya. nggih. Panjenengan sampun kon jalan apa dereng? Dereng. Dereng. Wis gelem didandani, wis mangan sate, urung kondangan ora isin. Dukum. Dukum era maneh. Iya, Kondangan kondangan itu tidak harus berupa uang Oh, atau materi. materi. Berupa ucapan dan, Dan doa. doa. Itu hal yang paling Hal mulia. yang mulia. Niki Cobi, Nggih. niki Mbak
Do Mas niki kan kersa napa mboten nek ngucapaken selamat kepada kedua mempelai. Niki Mbak, kersa napa mboten nek panjenengan niki ngucapaken selamat kepada kedua mempelai? Kersa. Alhamdulillah kersa. Badhe sanjang kiambek napa dituntun? Dituntun. Monggo. Oh, dituntun ya malah ora bayaran-bayaran. Jeren jaluk dituntun. Dikasih tahu dituntun kata-katanya. Oh, dikasih tahu kata-katanya. Ya udah, serong sana. Oh, nggih. Sesuai dengan kata-kata saya manut aja karena dilawakannya nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Dan semoga cepat diberi omongan Amin. yang soleh dan soleha. Amin. Dan juga jangan lupa nanti malam. Hus, kok nanti malam mau bladok mau pengantin aja ngapa-ngapane wong wis halal iki ngapa-ngapane kok. Nyong orang ngerti yakin nanti malam apa-ngapa. Lah sih mikir ngomong nanti malam mau ngapa? Kur Mas mantene ke bekas karo nyong Mas Aja. Yugo. Mangke ampun kedangon. Nggih. Mangke dalu niku badhe mbukaki kado Oh. kali mbukaki Oh, amplop. nggih. Ibune sing gembuyu berarti pikirane ngeres. Ya. Bukaki apa sih, Bu? Dan saya akan ngasih kado pantun. Hus. Jadi dikasih tahu dituntun kata-katane. Jere saya. Oh. Angger karo nyong ya berarti kita. Oh, kita. Berarti bareng. Bareng. Oh, ngoni warti. Jalan-jalan ke kota Klaten. Jalan-jalan ke kota Klaten. Asik. Ora kadowen. Sedengan. Ora apa-apa. Pengantin anyar. Agian wabah corona sementing sesuai dengan protokol kesehatan. Kok ngomong apa Miki? Protokol. Domai kesehatan loh. Duh, protokol. Tok warai. Nah, Kita harus mentaati to, kol kol, protokol. protokol. Lambe-lambe mengos. Pisan maning Ya, to to, kol kol, protokol. protokol. Wis. Bocah lambe-lambe sewak. Nyong ora tanya ngomong protokol. Lah kowe sih? Contoh. Oh, dengkulmu ruwet. Iya. Mengga. Dan jangan lupa Mampir Asik. Jogja. Bulan madu. enaknya jadi pengantin. Asik. Aku kapan ya? Ngatak. Ngatak kau. Cobi hadap ke tamu mengga. Iya. Mbak panjenengan umurnya pinten? 17. Oh 17. Oh kita seumuran Alah, Mbak. ngobos. Ya Allah. Kok kan umurnya 17. Hah? 17 pindo. Orang yang 17 menan nggih. Mbak kalau mau niku among gojekan ngapunten sangat mbok bilih Nggih. wonten krentak-krentenipun atur monggo langsung Nggih. pinarak mawon. Nggih. Ramane Nggih. desawang pengantene ayu pisan. Ayu. Us pokoknya Ayu. segalane. Tapi kula nate ngaos Ya. terus sepak ustad Nggih. niku terus nekan sampun sah suami istri Nggih. nekan gandengan tangan niku gugur dosa-dosane Tambah pahalane. tambah pahalane Beda karo pacaran. nekan tiang pacaran nekan gandengan tangan niku gugur pahala-pahalane Tambah dosane. tambah dosane Jadi siki tambah Angge ngibadahe monggo tambah ganjar. digandeng monggo Gandengan. lah Semaput. kepengin Oh iya maksudnya, kepeng. nggih. Tukang son ngiler. Nggih, ramane Nggih. niki alhamdulillah sampun Paripurna. paripurna keripik gedang Keripik tela. sidik ngedang Watone rata. di sana gunung Nangkene gunung. di tengah-tengah Ana pulau Jawa. wayange bingung Wayange bingung. sing penting Bisa ketawa. bareng OPJ Opera Pengantin Jawa Hasna Wedding kalau pacung bobo cari Purbalingga tepuk tangan Bapak Ibu monggo dilajengaken Samudayanipun malih. dipun rasakan dahar walimah utawi dahar sesarengan sumangga sak mudayanipun sinambi samangke badhe pun rasakan foto keluarga.